ting syariat. Dek Umi. Dalem. Sepurane yo, Dek, nek aku wis kapilut karo wong wadon liya. Ya wis ra apa-apa, aku ya ngono kok karo Mas Aji. Lho, padha. Padha. Piye, Bah? Koclo kabeh kok tibake loro iki. Jebul lanang wedake loro-lorone bosok. Sumpah wis janji harus semati. Senang lan sedih bareng-bareng. Jambu alasti manis rasane nadyan dirasaan teni randane. Oh.
Hafifah. Kali Mas Pelok. Karo Pelok. Iya. Iya. Cocok iki. Nggih. Padha cilike iki. Heeh, ngono. Mas Pelok nggih sik bujang to njenengan? Nggih kula tesih bujang kula. Oh, syukur, selendrem syukur. iki cilik-cilik bodho rapi. Lho. Bojang ganong nak kuwi. Nggih. Pun kencan napa lagune berdua? Lagune Jambu Alas, Pak. Jambu Alas. Oh iya. Jambu Alas. Nggih. Enak iki. Serasi. Ha nggih. Pas padha cilik-cilike nggih, Bang. Oh, iya. Nek wong do gumun iki mau takon Pripun? Presiden karo kowe iki Napa? ora diobati pupungan apa wakil bupati. Kowe termasuk bocah stunting lho kowe iki. Ora Bocah stunting. Ora gelem joget ngene iki ya, Di. Kula mboten stunting. Apa? Kecentret. Oh iya padha wae lah. GU 100 nang amplop ki enek 50. 150. Kowe 100. 250. Umi Hafifah. Piye nek pelok ki mamane calon bojomu selingkuh? Aduh. Lehmu nyelantu piye? Biasanya kula ya, Pak. Kok malah ngaku kowe. Tak keprok malah ngaku ora. Oke. Sing kenek bapake no ngene malian ora ayo. Ayo Dicelatu. Boten kuyen nggih. pelok pamit jujur ae aku kena masalah karo Kena kuda. cah wedok liya omong neng Umi Cah wedok sing nggodha aku di antarane sing gedhi-gedhi kae lho. Joko jenenge. Ayo. Modar kowe dilingguhi raimu. Ya sik pelok sik. Ayo Nggih. ngapura terang-terangan. Sayangku. Dalem Kacang Mas. Lho kok kacang Mas piye to? Lah piye? Kakang Mas. Kakang Mas. Heeh. Aku njaluk sepura ya, Dik ya. Nyapa? Mbok menawa aku duweni salah karo awakmu. Aku iki lagi kena masalah, Dik. Masalah apa? Masalah napa, Mbak? matamu ora tungokne kayak Le penonton pamit gatekne ora lho ora lehmu pamit kaya arep mati saya rasake. Dik, terus terang ya, Dik. Aku saiki wis kepencut karo wanita liya. Ora kok sepuran lho. iki lho sing wis ping 4 pengalaman Gua aja fitnah iki nang Medion lho. Ping pira aku? Ping papat 6. Oh malah Malah akeh. akeh. Tak luwi loro kok. Sing tegas wong lanang iki. Dik Umi, Dalem. sepurane ya, Dik. ya alon Tar. kowe iki salah ki yo alon Oh. perwataan iki alon kaya Dodok, wong dodok. Mau jare cepet. Dik Umi, Dalem. sepurane ya, Dik. Nek aku wis kapilut karo wong wadon liya. Ya wis ora apa-apa. Aku ya ngono kok karo Mas Aji. Lho, padha. Padha. Piye bah koclok kabeh kok iki bake loro iki. Jebul lanang wedake loro-lorone bosok. lah tanggoku enek lho Pripun? tanggoku ki enek sing lanang iki selingkuh Nah. lah ngomong sing wedok aku kena duit 200 kae tak wene anu ngono tak wene wong wedok Gendakane. gendak aku lah Nesu, kok sing no? wedok piro 200 goblok wong aku karo bayan kae duwe 750 tok Malah diungguli. malah dijuurne ngono ayo Yo Jambu Alas. Jambu Alas. wis ora serem dramane ora serem kowe iki dikon nyelatu malah kowe ngaku Padha Wong bajingane. jujur. Mangga Jambu Jambu Alas. Alas. Yuk, dadas. ayo sing lebu pikir arek telu Kelingan manis SMP terus kelingan arama kemuyune kasih kasih sayange arep hatimu lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku kebahagiaan
kebacut tresno Alasa rasane ngati yen to aku ra takon melu duweni alat kulite ijo sing digagas wis duwe bojo kula ada semut durung ada aja diraput yen kula ditani kawin ora bakal urung ganti sumpah wis janji arep semati seneng lan janji bareng-bareng jambuan lasti manis rasane nadyan dirasaan teni randane kelingan manis SMP terus kelingan ramah kebuyute tresno lan kasih sayang arep atiku takon dadi bojo kulite ijo sing digagas wis duwe kula ada semut durung rada aja sumpah ing batin yen kula ditani kawin katingan ora bakal ganti sumpah wis janji arep semati seneng lan janji bareng-bareng manis rasane nadyan dirasaan teni randane sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno ala mongso rasane ngati yen aku rasakan ngatur nuwun Monggo angkrem-angkrem ya. Babot telu ki angkrem-angkrem. Jam turu sesuk ngarit. Ya, Umi karo Lintang ayo. Monggo. Kitir Sumilir. Oh iya, monggo. Ya diaturake karyane Ki Gedhuk Siswantara saking Kediri, Kitir Sumilir. Ya, Oke. Jan sinden-sinden bareng ngangge seragam kuning jan resik-resik cantik-cantik. Biar nggih, elak tenan nggih. Ngasta iki siksa ya. Nggih. Mas Udin Mas, ya Mas, mumpung sampean iki dirubung karo kamera. Mang sorot mriku kabeh Mas. Ayo. Nggih. Jangan lupa subscribe ayo nggih. Kono Mas, ayo Mas Udin.
Asal Bang Sastro Kali Gunting Sugeng Laras Atur sembah nuwun Kitir Sumilir.